Mana sih tang? Mana sih tang? Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama peduli teman dari Belanda. Ini enten rezeki, Mbak. Saking peduli teman dari Belanda. Nggih, ya alhamdulillah matur nuwun. Iki enten roti, enten mie, nggih, iki enten teh, nggih. Enten kecap, enten beras. Nggih, kali alhamdulillah ya matur nuwun. Enten mie, niki enten ini, nggih. Mugi berkah barokah, Mbak, nggih. Mugi berkah barokah. Yang sehat, baik. Aku ya aku. Nggih, yang sehat, nggih. Yang sehat. Aku juga iya, Dok. Carane kok bareng haji kono kok ngono lho. Nggih. Kadang rong dino aku gak iso kuat barang dari kantin lho. Iki iki leren, awake. Ibu tau kok. Nggih, dhewe rampi langgar kene ben jare video le. Nggih. Umat itu ya mau iki. Nggih. Ini pokoknya tentang ini dikasih yang peduli teman dari Belanda. Tapi ini berkah berkah niki nggih Mbak enten sekedhik bantuan saking rencana-rencana tentang Belanda, peduli teman dari Belanda. Niki nggih bantuane. Asale nggih niki wonten mie, enten teh, roti, gendis, niki nggih. Nggih sami-sami. Mugi-mugi barokah nggih Mbah ditampi amin niki.